Yo, langsung.
Yes, yes. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Sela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 , ini tari selendang. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Selalalalalalala, ini tari selendang. Selalalalalalala, ini tari selendang.
masih dong. Hút nhiều Ini hút nóng ya ini hút nặng nóng ya ini hút nhẹ ya ini hút nhẹ ya ini hút nhẹ ya ini hút nhẹ ya ini. yếu alo osi kisegi apa biru alo osi mengingin awak tetapmu Ijo-ijo jadi unduhi wong sehat banget kurang-kurang jadi rusuhi wong sing lagi kae kalau kaya jadilah jadilah niku kawasiso Tansa mirangoti ganti-ganti lanteng hati Jawa ayu dan taati anti tak rewani mati laku tresno ini ya ini ya ini ya ini ya ini ya ini ya ini ya
Apa udah saumpama lari kana sakit netra ayo kanggo tombol rata kang ketama asmara tresnaku ing jero kalbu mong sliramu kanyo idamku jarakaku kodar saka dusun simalan kudo basesa jatilane bagus wis kondang kalongko saindenge nusantara
iso karo biarane jaranan kang kreasi Pundowa sisa nomor siji bulor ayo ayo biar sakno sejarah kita besok kuwi was penolaknya tapi rate sakit hati modernisasi desa pembangunan desa nyukui terlalu bangsa dati objek melu toake politik ekonomi lan sosial lan kebudayaan modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa se-Indonesia Aduh tukang nyondak wong terus rajin sembahyang nanging siji ra bisa ilang dalam pendem golek wedoan persis kuwi maneh tukang ngajeng wangi bagus ning raja sombong nanging siji ra bisa ilang saben bengi senengane gonggong yo Esok srengenge wis metu sibuk Bika-bika kebuka Tadi sitamu sibuk Barang awan srengenge ono tengah simbah Bika-bika kebuka Takut sekolah simbah bareng sore srengenge ora ketok simbok abang-abang karo buka ora nganggo apa layar dari Cino apa layar dari Cino saya berlayar ke Surabaya onga-onga bulan dari onga-onga bulan dari kita ngarino pikir segoro dayane teko gelar ngoso kosane bedah tanggal dagang iya udah oh iya ya apri itu masakan oh udah Anak loro toh? ya apri ketokoan Oh berarti abri itu jenis amuba. Iya. Orang bisa membelah diri ini. wujudnya ngumpet nanti aku
Paling jam-jaman. Sempret nyapret kampul mungkung kendare ketipu hingga lunang loro toro slendro salopret belo jalannya ke panyumpang merai makan mana megah bukan kamu mulia itra usul tokat kunane nanyoto gawe kupi Ayo. Lomo sewan kono raja muka ing kono ing yuda ngawan raja hai sino pusakane bejo nyai sang patiman trabas perang posingo barengan ropat iya hai perane sang soyo rame iya hai ojo sepi kekaro yo iya Ayo.
Yeah.